أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إلى حضرتنا في المصطفى حبيبنا وشافينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم خصوصا لشيخ وخصوصا لصاحب هذا الكتاب خصوصا إلى حضرة الشيخ الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله نفعنا به ومدنا بأثره في الدارين آمين يا الله يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Masalah tunutami kusiji masalah. Idza qila laka wa kaifa tu'minu bil malaikati tatkala diucapkan laka kudu sira pelapat wa kaifa tu'minu bil malaikati halika premen beriman sira bil malaikati kelawan sakai malaikat premen carane sira ku bisa beriman kelawan malaikat juga. Fal jawabu mangka utai jawabanane antakula iku arep nyentang ngucap siring lafaz innal malaikata asnafun aminhum hamalatul arsy wa minhum hafuna terus apa maning wa minhum ruhaniyuna wa minhum karobiyuna wa minhum safaratun terus wa minhum hafadatun wa minhum katabatun wes ana maning wa minhum hamiluna arhamun apa kayak orang kelingan ya arhamun. Innal malaikata satune saking malaikat asnapun iku saking golongan ay anwaun kasiratun tegese saking warna kang akeh golongan jika malaikat fi ahwalihim dalam saking tingkane malaikat wa afalihim lan saking pegawane malaikat wa askalihim lan saking berupa bentuke malaikat. Aminhum mangka iku tetep saking malaikat hamalatul arsy utawi malaikat arane hamalatul arsy wa hum lan utawi hamalatul arsy ala tabaqatil malaikati kulo luhur saking pangkate saking malaikat wa awaluhum lan awal malaikat wujudan anane dari tambi terpap arah anane wa hum fid dunya arbaatun wa hum lan utawi malaikat di dunia ing dalam dunia jika ku arbaatun iku ana papat wa fi yaumil qiyamati samaniyatun ala suratil awali dan iku tetap ing dalam dina kiamat utawi wadu ing atase bentuk sake wedhus wedhus ya baina adla fiha ila rukbiha masiratu sab'ina aman li ta'iril musarri' mulai barang kang tetep ya barang ing dalam antarane sake kuku ne awal ila rukbiha maring memenonge awal masiratu sab'ina aman iku jarak tempuh 70 tahun lito ini kedua wong kang kedua mabur kedua manuk al musarri kang cepet waduh saingane buruk iki rupa. Wa amma sifatul arsilan anapun utai sifat aras fakila iku mangka den ucapaken apa lapan innahu jawharatun hadra'u satuhune apakah maka domire satune barang innahu satune aras iku sing parek wis jawharatun iku enten jawhar hadra'u kang ijo wa walan utawi aras min a'dhamil makhluqati khalqan iku tetep saking luwi agung-agung saking makhluk khalqan ciptaanane saking besarnya ya. Paling besar bah ciptaannya wa yuksi kula yaumin alfu launin minan nuri lan ngenani kula yaumin ing dalam saban-saban dina alfu launin apa saya warna minan nuri saking cahaya. Jadi ana cahaya niku 1000 cahaya 1000 warna sangat indah berarti yang aras iku ya bos iya. La yasdati yang dzuru ilahi khalqun tetapi jika orang nerima mampu ayang dzuru apa arep nyentani ngali ilahi maring arsy khalqun sapa makhluk min khalqillahi saking makhluke Allah. Waduh orang bisa ngedolong gitu tapi terbatas wala sya'u kulluha fil arsyikah halaqatin fi fallatin lan utawi sake suwiji kuluha sakabe asya fil arsy sakabe sesuatu ya fil arsy ku tetep ing dalam arsy kahalqatin kaya bebunderan fi fallatin ing dalam tanah lapang. Wakilalan den ucapaken apa lapan inal arsy qiblatu ahli sama izatune arsy iku kiblate ahli langit kama anal ka'bata kaya oleh satune Ka'bah kiblatu ahli ardi iku kiblate ahli bumi seperti Ka'bah yang menjadi pusat kiblatnya ahli bumi. Seputaran maka di atas Ka'bah itu tidak ada burung sedikit pun karena memang perputaran rotasi. Wa minhum hafuna lan iku tetep setengah saking malaikat hafuna utai malaikat hafun juga. Qala Wahb bin Munabbah wis ngucap sabaki Wahb bin Munabbah inna haulal arsy sab'ina alfi saffin minal malaikati saffun khalfa saffin yatufuna bil arsy yaqbalu haula'i wa yaqbalu haula'i wa yaqbalu haula'i fa idza istaqbala ba'duhum ba'dun halala haula'i wa kabbaru haula'i. Satuhune iku tetep ing dalam saliderane arsy sab'ina alfi saffin apa 70.000 saf
Safiku baris minal malaikati saking sakehe malaikat. Safun utawi sebaris khalfa safin iku tetep ing dalam saburine sebaris. Ya tofuna hale pada tawaf ya tofun kang pada tawaf ya malaikat bil arsy ing dalam seidarane arsy. Yang balu haula imadab sampai ka ika malaikat wa yaqbalulan madab haula sampai ika malaikat kang meneh. Fa idas takbala mangka tatkala nerima madab bandu apa sebagian malaikat ba'dal ing sebagian. Halala waduh maka macet tahlil. Haula isapa malaikat yang mangka macet tahlil iya ba'du haula ing ika malaikat ba'du sebagian malaikat. Macet tahlil di dalam kondang. Ya itu kabaran macam takbir Allah Akbar gitu. Sembari muter-muter tawaf ini tawaf ini arsh jadi sing tawaf iku para malaikat nah pada macam takbir iya ba'du haulai ing ika ba'du kang meneh wa min waraihim sabuna alfi safin lan iku tetep lan saking seburine malaikat sabuna alfi safin utawi 70.000 baris qiyamu aidihim ila anakihim wadi'ina lah ala awatikihim apa iki dari apa ya kang utawi jumeneng sakehe tangane malaikat ila anakihim ing dalam sertane atau maring sakehe gulune malaikat wadi'ina hale wong kang ngedoken kabeh lah kedue tangan ala awatikihim ing atase sakehe pundake malaikat fa idza sama'u takbiru haula'i wa tahlilahum rafa'u aswatahu fa idza sama'u mangka tatkala ngarungu ya malaikat takbiru ulaika ing takbire ika malaikat wa tahlilahum lan tahlile malaikat rafa'u mangka ngangkat ya malaikat aswatahum ing sake suarane malaikat wa qalu mangka ngucap iya malaikat ing apaan subhanakallahumma wa bihamdika ma a'zamuka wa ahlamuka antallahu la ilaha ghairuka antal akbar wal khalqu kulluhum laka raji'una subhanaka usabbihu subhanaka jadi maca tasbih kelawan maca tasbih ning tuan Allahumma do Allah bihamdika lan kelawan muji ning tuan ma a'zamuka orana utawi luwih gede-gede tuan wa ahlamuka lan luwih bijak-bijak tuan anta iku tuan Allahu iku Allah premen iku anta tuan Allah iku Allah la ilaha orana pangeran kelan hak wajib disembah iku maujud iku iruka seliyane tuan antal akbaru utawi tuan al akbar iku kang luwih gede akbar namun akbar bila maning artinya beduk makanya pas takbir kudu diperhatikan Allahu Akbar ya, aja dawa bar Allah Akbar gitu makanya Allah itu kayak beduk atau anak sing mana nih ketik perawan nih waduh sampai semono ya kesalahan iki doang ditambahi apa iku matope ini huruf beda jadi beda maknanya bos wal khalqu kulluhum laka lan utawi makhluk kulum sakabeh makhluk laka kode tuan rojiuna iku pasti kembali comeback wa min wara'i haula'i mi'atu alfi safin minal malaikati qad wada'ul yumna lan saking lan iku tetep saking saburine ika malaikat mi'atu alfi safin utawi 1.000 barisan minal malaikati saking malaikat qad wada'u kang teman-teman atau hal teman-teman ngedong kan ya malaikat al yumna ing sebelah kanan alal yusra ing atas sebelah kiwe laisa minhum ahadun orana minhum iku tetep setengah saking malaikat ahadun sapa salah siji illa yusabbihu angin maca tasbih iya ahad ditasbihin kelawan maca tasbih la yusabbihu kang ora maca tasbih ing tasbih al akhiru sapa kang liyan jadi berbagai macam maca tasbih itu beda-beda jadi ya malaikat itu bertasbih secara beda-beda lafadznya ya beda-beda pokoknya aku maksud imaman enggak ma baina janahai ahadihim masiratu samani mi'ati amin orana ikut tetap ing dalam antarane suwiwi lorone salah sijine malaikat utawi jarak 900 tahun wa ma baina suhumatai udunni ahadihim lan orana niku tetep ing dalam antarane gaji loro kuping salah sijine malaikat ila atikihim maring bahune ahad arba'atu mi'ati amin utawi 400 tahun betul wa tajaballahu anil malaikati alladziina haulal 'arsy bi sab'ina hijaban min nurin waduh wa tajabalan nerima ngahijab Allah sapa Allah anil malaikati saking malaikat alladziina nyatane wong kabeh haulal 'arsy ing dalam seidarane arsy bisa ba'ina hijaban kelawan 70 hijab tutup minurin saking cahaya wa sab'ina hijaban min zulmatin lan zulmatin wa sabina lan 70 hijaban min zulmatin saking pepeteng wa sabina hijaban min durin abyad lan 70 hijab saking inten dur kang putih wa sab'ina hijaban lan 70 hijaban irjabe min yakutin ahmar saking inten yakut kang abang wa sabina lan 70 hijaban min jubar jadin saking inten jubar jad akhdharu kang ijo wa sab'ina hijaban lan 70 tutup min saljin saking banyu salju wae ana salju segala lingan wa sabina hijaban lan 70 hijab min ma'in saking banyu wa sabina lan 70 min bardin saking banyu sumber
Wa may ya'lamu lan barang kang ora weruh ing barang illallah angin sapa Allah. Tidak ada yang mengetahui selain Allah. Wallahu a'lam berarti. Untuk perangkat ngaji nih kalau. Wa minhum ruhaniyuna. Lan iku tetep setengah saking malaikat utawi malaikat ruhaniyun, arane ku malaikat ruhaniyun. Ila den ujabakeun apa lapat hum fi ardi baydoa. Fi ardin baydoa karruhami. Waduh apa maneh ikhwan. Hum utai malaikat fi ardin baydoa. Ing dalem bumi kang putih karruhami ku tetep kaya ruhom. Apa ruhom iku bos? Aduh. Kayak marmer juga. Arduha masiratu syamsi arba'ina yauman. Arduha utawi ambane. Ambane bumi masiratu syamsi iku jarak matahari arba'ina yauman ing dalem 70 ing dalem 40 dina. 40 hari. Tuluha la ya'lamuhu illallahu utawi dawane bumi iku bumi kang putih kah la ya'lamu iku ora weruh ing tul illallahu angin sapa Allah. Ndika waduh hilang walahum zujalun bitasbih wa tahlili lan iku tetep gede malaikat zujalun utawi segerombolan sing gaduh ya. Bitasbih kelawan gaduhe maca tasbih wa tahlili lan maca tahlil elok nih jalahan elok ya gaduh ya iya beneran nih jalah gaduh maca tahlil la ilaha beneran nih ya apa juga kok langku syifan sauti ahadihim karena malaikat gak pernah gaduh ya. Segerombolannya pernah gaduh dalam baca tasbih dan baca tahlil. Langku syifan sauti ahadihim la halaka ahlil ardi min hauli sauti muntahahum ila hamalatil arsy. Langku syifala muntaden buka iya zujal ya segerombolan an sauti ahadihim saking suara salah sijine zujal lahalaka mangkayati hancur ahlul bumi sapa ahli bumi ahlul ardi sapa ahli bumi min hauli sautihi saking pekeu suarane ahad salah siji malaikat muntahahum ing dalem totogane malaikat kabeh ila hamalatil arsy maring hamalatul arsy hancur jika melipukan ya makanya ditutup dihijab kalau kayak pakai hijab ya. Wa minhum karobiyuna lan iku tetep setengah saking malaikat karobiyuna utai malaikat karobiyuna lan malaikat karobiyuna Muspira aku telu ya karobiyun terus ruhaniyun hafun apa berarti ya hamatul arsy malaikat bifatil kafi lan fatah kafi wa takhfifir ilan di entengnya keneran ya hum utawi karobiyun sadatul malaikat iku sake raja sake malaikat wa hum lan utawi karobiyun alladziina iku kabeh haulal arsy ing dalam seidalan arsy wa minhum lan iku tetep sedang saking malaikat safaratun utai malaikat safara ai wasa itu tegese sake perantara tegese sake pertengahan bainallahi ing dalam antara Allah wa baina anbiyaihi nanti dalam antarane sake nabi-nabi Allah aduh ndiki ucap aduh bener nyekel ya ndika tuh ndika wa baina anbiyaihi ing dalam antara sake nabi-nabi Allah wa sholihin lan wong kang saleh kabeh yuballiguna ilaihim risalatahu bil wahyi wal ilhami war ru'yas sholihati yubaliguna hale nyampekakeun iya malaikat safarah ilaihim maring wong kabeh anbiya sholihin risalatahu ing risale Allah bil wahyi kelawan nurunakeun wahyu kelawan ngagawa wahyu wal ilhami lan ilham war ru'yas sholihati lan impene wong kang saleh jadi kudu percaya lamun ana ulama salafus saleh kayak berimpi iku biasane ning kitab apa iku waduh kelingan ya kitab itu jadi para mimpinya orang saleh ya itu benar itu karena ana sing ngegai ana sing ngirim anak kurire ya anak kurire sembari ngegawa risalah ke Allah ya seperti Imam Abu Hamid bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi pernah diimpi oleh Rasulullah diimpi kalau Allah tidak ada Quran maka kitab juga yang akan menjadi Quran kitab Ihya Ulumuddin 4 jilid kebelangar macan ngebos ora bisa kita ndika aduh hilang wa bainahu wa baina khalqihi yusiluna ilaihim asaru sun'ihi au bainahu atau ing dalam antarane sapa iku au bainahu atau ing dalam antarane Allah wa baina khalqihi lan ing dalam antarane makhluk ya Allah yusiluna lan pada nyampekakeun ya wong kabeh ilahi maring wong kabeh asaru sun'ing sakilabet pegawainya Allah wasafaratu lan uti safarah ing dalam kene bab ing dalam kene apa ya ini masalah wis apa jam usafirin iku jaman lapat safirin di makna rasulin kelawan makna rasul utusan pengirim kurir mana kaum kira iki makanya
Walaisa jam'us safaro lan oranana iya safaro iku jaman jam asafaro iku jaman apa safaro di makna katibin kelawan makna katibin wong kang nyatet li annal musannifa fasaraha biha ulail arbaati karena satune musannif iku wis nafsir musannif ha ing safara biha ulail arbaati kelawan ika papat jadi sing disebut malaikat safara ku ana papat menurut musannif ai jibril tegese malaikat jibril penyampai wahyu wa mikail lan mikail pembawa rezeki israfil lan malaikat israfil peniup trompet wa izrail lan malaikat Israil meniup trompet sangka kalah ke bos trompet mah konek tuku malaikat teh tuku trompet dikit kocak bifatil ain kalau fatah ain Azrail berarti Azrail di fatil ain Jibril mangkau teh malaikat Jibril nazilun iku kang turun ada jamil anbiya ing atase segala saking nabi Mikail lan utai malaikat Mikail wakilul amtori nyampe udan Mikail kudu pembawa rezeki ya terbanyak sih pembawa rezeki ya udan kan rezeki minallah iku kang den wakilaken saking udan wa Israfil lan utai malaikat Israfil wakilul nufkhis suri iku wakile niup trompet niup sangkakala yanfahu kang niup iya malaikat Israfil fayamutul khalqu mangka modal maka para mati al khalqu apa makhluk betul pada modal ya sekali trompet sekali tiup maka pada modal ditiup maning urip maning wayan fahu ya wayan fahu lan niup iya malaikat Israfil ihya il khalqi kedue nguripakeun makhluk wa tarji'ul arwah maka kembali apa saking roh li ajsadiha ka saking jasad arwah wa azrail lan utai malaikat azrail wakilu qabdil arwah iku wakile nyabut saking roh fa idza hadar ajalul abdi amara Allah taala malakal mauti ayyaqa bi ruh hadzal abdi mangka tatkala hadir ajalul abdi apa sih kadar luar sana aba seorang amba amar mangka merintah Allah taala malakal mauti malaikat maut ayyak bidengar perintah nyabut ya malaikat maut ruh adzalikal abdi ing roh mungkon hamba wali malakil mauti awanun minal malaikati lan iku tetep kedua malaikat maut utawi saking bebaturan awanun utawi saking pertulungan saking malaikat liyane minal malaikati saking malaikat sing ngebantu nih ribu dewek kan malaikat maut siji ari dek doang ngurus iku nyambut maning atuh pegel makanya dibatu di malaikat maut kok ya. Jika Faidah hadara di usia itu ya'muruhum binaz'in ruhi dzalikal abdi min jasadi ya'muru merintah ya malaikat maut ing awan binaz'in ruhi dzalikal abdi kelawan nyabut ruh mangkon hamba min jasadi saking jasadi abd fa idza wasalat ila hulqumi mangka tatkala sampai iya roh maring tenggorokan tawalla mangka nerima merkolek iya malaikat ya awan penerima merkolek qabduha apa nyabute maka lima merkolek qabduha apa nyabut qabduha ing nyabute roh malakul mauti apa sapa malaikat maut binafsi kelawan dirinya malaikat maut sampai ning tenggorokan ya berarti anak jarak jedan ya wa khurujur rohi yakunu minal yafukhi kama anna dukhulaha fil badani minhu wa amma fatahal muhtadiru famahu inda khurujiha faqdilal syiddati ma yarahu minal ahwali wal yafukhu huwal mawdi'u alladhi yataharraku fi ra'sil tifli wa khurujur rohi lan utai matune roh yakunu iku ana ya khurujur roh min yal yafukhi ku tetep saking ubun-ubun kama anna dukhula kaya oleh setune manjingi roh fil badani iku tetep ing dalam badan minhu saking wong atau minhu saking apa ya saking ubun-ubun wa amma fatalan lan anapon wa amma fathul muhtadiri lan anapun utai ngebukane wong kang nerima hadir famahu ing cangkeme muhtadir ing khuruja iku tetep ing dalem likane matune arro matune cangkem taruh iki ya terserah anda iku wakila mangka den ucapaken li syidati mayarah karena sangat barang kang ningali iya muhtadir hu ing barang minal ahwali nyatane saking pokewa apa sih pokewa iku adalah kesangaran no sesuatu sing ketika delang sangat menakutkan wal yafuq lan utawi yafuq wa yafu al maudi alladhi iku panggonan kang yataharraku nerima bergerak ya alladhi fi ra'sitif ing dalam endase bocah wa minhum mafadatu lan iku tetep tengah saking malaikat utawi malaikat hafadoh hafi itu hafadoh ya qala Muhammad al-Khalili wis ngucap sapa Muhammad al-Khalili ruwiya anna Utsman bin Affan dan riwayatkan apa satuna Utsman bin Affan radhiyallahu anhu sa'ala iku istatakon iya ke Utsman an-nabiy ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kam min malakin alal insani pira utawi malaikat ing atase manusia juga
Nah, iku pira utai malaikat alal insani ing atase manusia. Ana pira sih jika malaikat iku sing diutus ning manusia jika faqala mangkang ngucap ya nabi isruna malakan iku 20 malaikat. Ada 20 malaikat. Wa minhum malakun an yaminika ala hasanatika wa huwa aminun ala alladhi an yasarika fa idza amilta hasanatan kutibta ashran wa idza amilta shay'atan qala alladhi ala shimali lilladhi ala al-yamini aktubu fa yaqulu da'hu sab'a sa'atin la'allahu yatubu fa idza lam yatub qala na'am aktubu arrahanallahu minhu. Wasmul malaikati alladhi ala al-yamini ya. Ini kurang ya aduh. Cetakan preman. Raqibun wa huwa alladhi yaktubu al-hasanati wasmul malaikati alladhi ala shimali 'atidun wa huwa alladhi yaktubu sayyi'ati wa malakan bayna yadayka wa min khalfaka wa malaku qabidin wa malakun qabadu ala nasiyatika idza tuwadi'at lillahi ta'ala rafa'aka wa idza tujabbirat ala allahi qasamaka wa malakani ala syafataika alaysa yuhfidhani yuhfidhani alayka illa salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Mana dikit Fakol minhum ikut tetap setengah saking 20 malakun utai malikatan yang menika saking tangan saking kanan sira Allah hasanatika ing atas saya kebagusan. Ngapit hado. Nah, Allah hasanatika ing atas saya kebagusan sira wa walan utai malaikat. Aminun iku kang dipercaya alal ladzi ngatas kang tetep ya alladzi an yasarika saking sebelah kiwene ira. Fa idza amil tamang katat kalan magawe ni sira hasanatin siji kebaikan katabta. Kutibat mangka den tulis, kutibta mangka den tulis sira asron ing atau kutibat mangka den tulis iya hasanah asron ing 10. Wa idza amil talan tat kang magawe ni sira sayatan ing siji kalaan qala alladzi mangkang ngucap alladzi kang sapa kang tetep ya alladzi ala shimali ngatasi kiwe dilladzi kiwe kang tetep ya alladzi ala yamin ing atase kanan atuh tanulis isun juga jere shimal malaikat sing ane kiwe kaya kulo mangkang ngucap iya yamin malaikat sing ane kanan dak ninggal sirah hu ing insan hu ing si wong saatin kelawan pitu sakeh saat. Tunggu kita kasih waktu 7 jam la'allahu menau insan ya tubuh ikut tobat ya insan. Di dalamnya tuh mangka tetkalan ora tobat ya insan qala mangkang ngucap iya yamin naam nggih tulis iya. Uktub nulislah sira uktub nulislah sira ya arhanallahu mugi istirahat nang kita Allah sapa Allah min saking insan jadi malaikat yamin ana jeda pitung jam sebetulnya iya. Jadi itulah perbedaan daripada kita melakukan kebaikan dan kejahatan. Kita berniat baik walaupun itu belum dilakukan maka niatnya kita itu sudah ditulis. Berbeda dengan kita niat kejahatan tapi kita belum mengerjakan kejahatan tersebut maka niat kita tidak tertulis. Itu perbedaannya. Makanya niat kudu bagus bos. Apa-apa kan niat kudu bagus. Niat pengen ngawin sira kan. Niat dikit menaik tanah jalan. Iya. Ada gaya. Apa-apa lah. Mulai jalan. Mulai pendak jalannya. Fasmul malaki mangka utawi aran malaikat alladzi kang tetapi alladzi alal yamin ing atase kiwe ing atase kanan raqibun iku malaikat raqib. Jadi arane malaikat sing sebelah kanan arane malaikat raqib. Awalan utawi malaikat raqib alladzi ku kang yatu nulis ya raqib alhasana ting saking kebagusan wasmul malaikat lan utawi aran malaikat alladzi kang tetapi alladzi alal shimal ing atase kiwe atidun iku malaikat atid. Awalan utawi malaikat atid alladzi ku kang yatu nulis ya alladzi sayyatin saking kalaan wa ma ladaihi illa raqibun atid. Wa malakani lan utai malaikat loro baina yadaika iku tetep ing dalam tangan lorone sira iku. Wa min khalfika lan saking seburi nira. Oh diterus iki. Pertama raqib wa atid loro malaikat sing ana ning tangan loro sira juga. Wa min khalfika lan malaikat saking seburi ira. Telu jadi loro telu 4 5. Wis lah ditu beda ya wa malakul malaikat. Kau badok kang nyabut ya malaikat ala nasihatika ing atase nasihat sira apa ku nasihat? Nasihat ku ubun-ubun. Ala nasihatika ing atase ubun-ubun sira ida tuwabiat. Tubaat ida tuwabiat. Tatkala den dokon iya nasihat lillahi taala kedua Allah taala rafa mangkang angkat ya Allah ka ing sira. Wa ida tujubirat lan tatkala den tahan iya nasihat. Ala Allah ing atase Allah qasama mangka ngeremukaken ya Allah ka ing sira. Wa malakan lan malaikat loro ala syafataihi ing atase bibir lorone sira. Laisa oranana yuhafidhoni iku ngrasa iya malakan alaika ing atase sira illa salatu angin apa maca selawat ala nabi sallallahu alaihi wasallam ing atase kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam. Oh wong sing sering maca selawat berarti duwe malaikat ning bibire malaikat loro. Allahumma shalli ala Muhammad ya rabbi shalli alaihi wasallim Allahumma salli
على محمد يا رب صل عليه وسلم. Wa malakunan malaikat ana fika ing atase cangkemira layat wala ora ninggal ya malaikat layat ing ula awil hawa ma atau binatang berbius. Nah, binatang apa sih namanya? Berbisa. Nah, dahulu ale manjing ya binatang fi fika ing dalam cangkem sira malaikat sing jaga saking cangkem. Ya karena ana dalil itu ya salamatul insan fi hifdzil lisan. Selamatnya manusia dalam menjaga lisannya. Memang bibir tak bertulang. Lidah tak bertulang. Kadang ya seorang itu sakit gara-gara cangkem mep kok orang dijaga cangkemmu. Ada gas nor Mamalakanilan malaikat loro ala ainika ing atase mata loro ira ngayu kulo lan dinu capakeun apalapan innas mahuma satune arane karone malakaen ala ainika syawiyatun iku syawiyah fa ulai asyaratu amlakin ala kulli adamiyya maka utawi kaika malaikat sing disebut asyaratu amlakin iku 10 saking malaikat ala kulli adamiyyin ing atase saben bangsa Adam fatanazzalu mangka nerima tumurun malaikatul laili apa sapa saking malaikat bengi ala malaikatina hari ngatasé saking malaikat awan fa ulai mangka utawi ika kabeh wa ulai lan ika kabeh malaikat ika kabeh isruna malakan iku 20 malaikat ala kulli adamin ing atase saben-saben bangsa Adam. Wa minhum katabatun iku tetep setengah saking malaikat katabatun utai malaikat kataba wa humul ladina yansikhuna minal lauhil mahfudzi wa humul malaikatul kiramul katibuna wa minhum ashabu ajnihatin janahaini likulli wahidin minhum wa salah satu nisin fin akhar minhum wa arba'atin nisin fin akhar minhum wa yazidullahu fi khalqil ajnihati fi ghairihi ma taqdihi masyiatuhu wa hikmatuhu. Lalu teh malaikat kata bah alladzina ikum kabeh yang sikhuna kang nyalin ya alladzina minal lauhil mahfudz saking lauhil mahfudz wa hum utawi malaikat kata bah an malaikat iku saking malaikat al kiramul katibuna kang disebut malaikat kiramal katibin sing nulis wa minum malaikat tetep setengah saking kiramal katibin ashabul ajnihatin utawi saking kang dene suwiwi janahaini dua suwiwi ya loro suwiwi gitu ligol wahidin kada saban-saban kang siji minhum saking malaikat kiramal katibin wa salah satin lan telu lisin fina akhir kada golongan kang meneh minhum saking malaikat kiramal katibin wa arba'atin dan papat lisin fin akhir kedua golongan kang meneh minhum saking kiramal katibin wa yazidullahu lan nambah ya Allah sapa Allah fi khalqil ajnihati ing dalam nyiptane saking suwiwi bi ghairihi ing dalam liyane malaikat matak tadi ing barang kang tropi ing barang masyiatu apa kuripan malaikat wa hikmatul lan kebijaksanaane malaikat nggih bi ghairi ing dalam liyane malaikat matak tadi ing barang kang tropi ing barang masyiatu apa kuripane malaikat hikmat iya sih lah bener misalnya kewanci kampur apa ya gimana bos mega muika tambi ono tambi iki ku siji peringatan qauluhu utawi ucapan ulama utawi ucapan iku musannif ing lapal hamalatun wa safaratun hafazatun katabatun bi fatih ahrufiha iku tetep lawan fatas saking huruf kabeh kalimah asal sati kang telu wa iya lan utawi kalimah kalimah hamalah jamu hamilin wa safirin wa hafidin wa katibin iku jamak lapal hamilin wa safirin wa hafidin wa katibin wa quluhum makhluquna mawjuduna bi jadilah iyahum ka ghairihim lan utai sakabe malaikat iku kang den cipta kabeh ay maujudina tegese kang den anakaken kabeh bi jadilahi kelawan nganakaken Allah iyam ingane yang kabeh kagairihim kaya liyane malaikat kabeh abidun lillahi nyatane sake wong kang ibadah kri Allah wala yaquluna syai'an hada yaqulahu kama huwa sya'nul abidil muaddibina mangka orang ngucap yang kabeh syai'an suwi jahan tayaqula malam-malam ngucap ya sapa iki ya domir ho ing syai kama wa kabeh kang wa te barang syanul abid iku kelakuane ahli ibadah al muaddibina kang duwe tata krama kabeh ya selain daripada apa kok malaikat yang tadi disebutkan ada yang namanya malaikat arham yang bertugas menjaga bayi yang baru dilahirkan. Tugasnya apa? Yaitu mengambil tanah atas berakhir kehidupannya sang bayi tersebut. Jadi ya mati itu udah dipersiapkan. Dia matinya di mana nih? Ya, udah dipersiapkan. Itu ada yang bertugas mengambil tanah tempat berakhirnya, tempat kadaluarsanya orang ya seseorang. La yusafuna ora den sifati ya kabeh itu quratin kelawan sifat lanang wala bi unusatina ora kelawan sifat wadon dudu lanang dudu wadon apa bencong atau salah paling baik bencong atau tomboy waduh malaikat tomboy malaikat kan jeglek aduh paman eta qad unusatal malaikati al khunusatahum kan fa kafirun bil ittifaqi mangka sing sapan rima yakin ya si wong nusatal malaikat sing sifat wadon masake malaikat al khunusahum atau sifat bencong e malaikat bahwa mangka utai si wong jika kafirun iku wong kafir bil ittifaqi kelawan sepakat ulama wa man yataqada quratahum fa huwa fasiqun si sapan rima yakin ya si wong quratahum ing sifat kelanangan malaikat bahwa mangka utawi si wong fasiqun iku wong kang fasik
Barang siapa yang meyakini bahwa malaikat itu adalah bencong, maka adalah kafir ya. Dan barang siapa yang meyakini bahwa malaikat itu adalah laki-laki, ya, maka orang itu dinamakan fasik. Walaysa lahum syahwatun, orang anak ikut tetap dari malaikat syahwatun, apa syahwat? Aisytiyaqun nafsi, tegas kepengen nafsu, wala nafsu dan orang nafsu. Jadi malaikat orang cuma gitu ya. Orang minum, orang tidur, orang mangan. Sembah ibadah malaikat. Makanya walaqad karramna bani Adam. Karena Bani Adam terdapat sesuatu yang tidak ditemukan di malaikat, dan juga terdapat sesuatu yang tidak ditemukan di setan. Apa maksudnya memiliki? Yang berteman itu. Pada nafsu sabu marotiba, mangkau ti nafsu sabu marotiba iku pitu sake runtutan. Terbagi-bagi ku nafsu jika lagi bab nafsu ya. Ammaratun siji nafsu ammarah. Pertama arane nafsu ammarah. Wa mahaluha sondrun lan utai panggone nafsu ammarah sondrun iku dada. Wa junuduhal bukhlu. Lan utai sake tentarane ammarah al bukhlu iku pelit, wal hirsulan makmak, wal hasadun hasud, wal jalulan bodoh, wal kibrulan gumede. Wa syawatan syawat wal bulan marah. Jadi nafsu ammarah itu yang memerintahkan. Nafsu ammarah bisu. Summa lawamatun kari nafsu lawama wa mahalluha alqaul bulan utai panggonane nafsu lawama alqaul iku ngati wa tantas sadri tantas sadil aisari bi qadri usbu'ina mukononku ya. Jadi Ibrahim ya, iya mukononku bener ora. dua jari ya di bawah susu ini kayak susu uang iki ya ngolan utawi susu perawan bagaimana. Wawalan utawi kolab tantas tadi ikut tetap ing dalam sesore susu al aisari kang sebelah kiwe kuan. Sebelah kiwe jika anane ku ya. Panggonan hatiku ananing sor susu sebelah kiwe. Biqadri usbu'aini kelawan ukuran dua jari. Wa junuduhal lumu wal hawa wal makar wal ajbu wal ghibatu wal riya wal zulmu wal kadhib wal ghaflatu. Lan utai sakit tentarane nafsu lawamah al-lubu ikulum cacat wal-walan hawa nafsu wal makarulan tipu daya. Tipu daya itu biasa wadah di bos. Iya. Wadahku sering menipu daya kita. Wadah. Emang setor. Wal ujbulan ujub bahkan di ya diceritakan di apa surat Yusuf ya. Apa itu? Makar tanah azim ya. Sungguh tipu daya dengan perempuan itu sangatlah besar. Yang surat Yusuf berarti bawah sih aku. Alif Lam Mim tilka ayatul kitabil mubin inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun nahnu naqussu 'alaika ahsanal qasasi bima wahayna ilaika hadzal qur'an wa in kunta min qablihi laminal ghafilin idh qala yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu 11 kawkaban wasyamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin qala ya bunayya la taqsus ru'yaka 'ala ikhwatika fayakidu laka kaida إن الشيطان للإنسان عدو مبين وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. Jadi Nabi Yusuf itu diberi kelebihan yaitu bisa menafsirkan mimpi tanpa ada guru, langsung Allah sengaja ta'wilil ahadits. Wal hasan wal ujbulan ujub wal ghibatulan ghibah war riya uqub. Kadon maneng wal ghibatulan ghibah sangi ghibah war riya lan riya wa dzulmulan peteng wa dzulmulan zalim wal kibulan bohong dusta. Nah ya itu istilah wal ghaflatulan lali ya, sering lupa. Suma mulhamatun kari nafsu mulhamah harane nafsu mulhamah wa mal warung lan utai panggone nafsu mulhamah arruh iku arruh wa walan utawi arruh tatas tajil aimani iku tetep ing dalam sesare susu kang sebelah kiwe sebelah kanan. Jadi ning kiwe mah susu susu ning kiwe mah kolep ari ning kanan mah roh panggonan roh bi qadri usbu ini pada juga kelawan ukuran dua jari salam dua jari. Apa salam dua jari satu kita mah ini ya bos satu ahad ya. Wajunudia lan tasake tentarane nafsu mulhamah asakhawatu wa qanaatu wal hilmu wa tawadu wa taubatu wa sabru wa tahammulu itu kebian arane mulhamah itu ana makna lain ya arane apa ya goncangan. Mulhamah itu akan terjadi perang gitu, perang mulhamah no ini mah tapi nafsu kategori nafsu mulhamah ini kah wajunu dua lan tasake tentarane nafsu mulhamah sakhawati kuloman wal qanaatu lan qanaah apa adanya. Oh, saya mencintai apa adanya. Waduh mantap. Wal hilmulan pijukan aduh
Walil mulan bijaksana wa tawadulan tawadu wa taubatulan taubat wa sabrulan sabar wa tahammululan nerima nanggung. Soma mutmainnatun mutmainnatun kari-kari nafsu mutmainnah. Hiji loro telu bete telu nafsu mutmainnah. Wa mahal walanu utawi panggon nafsu mutmainnah asiru iku rusia wa walanu tasir bijani bisa dil aisari ku tetap ing dalam sisi susu pentil susu ya. Alaisari kan sebelah kiwe bi qadri usbu ini kelawan ukuran dua jari ila jihati sodri paring arah dada wa junudalan utai sakit tentarane nafsu mutmainnah al juri keloman wa tawakkul lan tawakkul lan ibadatun ibadah wa syukran syukur dari itu wa khasyatan wedi summa radiyatun kari-kari nafsu radiyah wa ma'an walan utai panggonan nafsu radiyah siru-siri kurusian sirusia wala alal murada biha al qalabu bil alifi ba'dal qafi wa fatilami wala alal muradalan menawa kang den karepakeun biha kelawan radiyah al qalabu iku kolab apa kolab iki ya kodik bil alif kelawan alif ba'da qafin dalam sisi qaf wa bi fatil lam bilang kelawan fatal lam qalabu wa wala nutain qalab jami'ul jasadi iku sakabe jasad sabe jasad wa junudan nutain sangke tentarane nafsu radiyah al karmu iku kemuliaan wa zuhdu lan zuhud wal ikhlas lan ikhlas wal wara'u lan wara'i wa riyadatu lan riyadah wal afaulan nahani summa muradiyatun kari-kari nafsu muradiyah wa mahal wal khafi lan utawi panggonan nafsu murdiyah khafi ku kang samar wa lan utawi khafi atau murdiyah untuk khafi bewis khafi fi janibi sadil aimani ku tetap dalam sisi pentil susu ya pentil susu sebelah kanan bi qadri usbu'aini kelawan ukuran rong jari la usati sodri baring pertengahan di tengah-tengah dada wa junudan lan sakit tentanan nafsu murdiyah husnul khuluq iku bagus akhlak wa tarku masih wallahi lan ninggali barang kang tetapi barang selain Allah wal lutfu lan lembut bil khalqi kelawan makhluk wa hamluhum ala salahi was-safhi an dunubihim wa hubbuhum wal mailu ilaihim wa hamluhum lan nanggunge apa ku murdiyah ala salahi ngatasi kepatutan wa sufilan toleransi an dunubihim saking dosane suf wa sufilan karunya an dunubihim saking jadi karunya ku ya dudu toleransi wa sufilan karunya an dunubihim saking dosane wong kabeh wa hubbuhum lan demene wong kabeh wal mailulan condong ilahi maring wong kabeh ikhrajihim kedua yang ngetokake wong kabeh min zulumati tabaihim saking sakit petang sakit tabat wong kabeh wa anfusihim lan saking dirine wong kabeh ila anwari arwahihim maring saking cahaya saking ruhe wong kabeh summa kamilatun kari-kari sifat nafsu kamilah kamilah mah judul lagu wa maluhal aduh apa iki akhafi wa ma walan utawi panggonan nafsu kamila al akhafi iku luwi samar wa walan utawi akhafi wastu sadri iku pertengahan dada wastu sadri iku tetep ing dalam tengah-tengah dada wa junudu lan utawi sangken tentaran nafsu kamilah ilmu yakin iku ilmu yakin wa ainul yakin ainul yakin wa haqqul yakin lan haq yakin ilmu yakin ainul yakin haqqul yakin wadih mau tasawuf ya mancing iku wala abun wala umun fa innahum ajsamun nuraniyatun ay makhluqatun min nurin ghaliban lan orana abalan orana ibu fa inna mangka sate malaikat ajsa muniku sake jisim nuraniyatun kang bangsa nur cahaya ay makhlukatun tegese kang den cipta min nurin saking nur galiban hal kang kaprah biasane dicipta dari cahaya wa kan yang kunu ba'du makhlukun minal qatirati allati taqturu min jibril ba'da ghatisalihi min harin tahtal arsy wa hum qadiruna ala tashakkul bi ashkalin mukhtalifatin wa qad yakunu lan terkadang ada ba'du mabas bagian malaikat makhluk iku kang dicipta minal qatirati saking sakit tetesan alati kang turun tetes alati min jibril saking malaikat jibril banteng disaling dalam sisi lima adus malaikat jibril min hari saking kaliwi malaikat gak adus ternyata bos tanah sing dalam sosore aras wa hum qadiruna ala tasyakkul lan utai malaikat qadirun iku kang mampu kawi ala tasyakkul ing atase berubah bentuk bi ashkalin mukhtalifatin kelan saking bentuk kang nerima sulaya jadi bisa berubah bentuk malaikat bisa berwujud manusia makanya ketika itu di zaman Nabi Musa ya telah datang seorang laki-laki kepada Nabi Musa ya digani mau siapa malaikat maut utusan malaikat maka Nabi Musa bertujuan untuk mencabut ruhnya ya Nabi Musa juga silawis keluar sapi apa umurnya ya. Langsung dia ditabok bos wow ini Nabi Musa ngomong preman Nabi sing paling preman Nabi Musa Nabi sing jomblo Nabi Isa ada Nabi ada iya kok ditampar baik kok ada tabuk baik pipinya sampai matanya mah tuh acur remuk kok tabuk kalau Nabi Musa malaikat itu si nyamar jadi melanang si biasa wih jadi siapa sih bisa anjing ih bener bener Allah ya wis cuma cerita itu be
ya awalnya doang. Ya, pokoknya makanan bisa berubah bentuk ya. Terusilah mencaplok bayang tamat-tamat dengan bos. Wala yashrabuna wala yaquluna wala yanamuna wa dalilu kaunihim la yanamuna qaulahu ta'ala. Wala yashrabuna lan pada nginum ya malaikat wala yaquluna lan pada mangan ya malaikat wala yanamuna lan pada turu ya malaikat. Wa dalilu kaunihim lan dalilanane malaikat la yanamuna iku pada turu ya malaikat. Ing lapad la yanamuna qauluhu ta'ala iku ucapan Allah Ta'ala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Yusabbihuna pada macam tasbih malaikat al-laila dalam waktu pagi wan nahara dalam waktu awan. La yafturuna iku pada turu iya malaikat kana makau tawi naum futurun iku sake futur. Yontara yang taril insanu wala yafkidu ma'ahu aqluhu. Ya, jadi yafturuna iku pada lesu, la yafturuna iku ora pada lesu iya malaikat. Karena mangka turun futurun iku sake lesu kelesuan yang tarikan nerima biasa. Iya naum alisan manusia. Wala yafkidu lan ora ilang ang desa manusia aku apa akal manusia. Akal ora ilang tapi ingatan, ingat. Turu premis ya turu. Ya akal makan ora ilang, masih ada. Diketangi ya tangi. Akalnya masih ada, cuman ora berfungsi akalnya. Wala yasunallaha ma amarahu ma yafaluna ma yumaruna lan ora pada maksiat iya. Ya malaikat Allah yang Allah ma'amari barang perintah ya Allah ing malaikat wa yafaluna pada pagawe ya malaikat mayu marun ing barang perintah ya malaikat Allah Ta'ala ngucap ya Allah Ta'ala a'udzubillahi minasyaitonir rajim yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun yakhafuna pada wadi ya malaikat rabbahum ing pangeran malaikat min fawqihim saking seduhure malaikat wa yaf'aluna pada pagawe malaikat mayu marun ing barang perintah ya malaikat barang wa dhamir ai minat ta'ati wa tadbir saking taat lan ngurus-ngurus wa qala Ta'ala ngucap ya Allah Ta'ala أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بل عباد مكرمون لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون بل عباد balikan iku sake hamba mukramun kang dimuliakan kabeh la yasbikuna kang orang dikiti yang kabeh ing kelakuan bil qauli kelan ucapan wahum lan utawi wong kabeh bi amrihi kelawan perintah Allah ya amalu iku pada megawe ini iya ibad ai balil malaikati ibadun min ibadi ta'ala mukramuna bil ismati minaz zalali la yasbiquna idnuhu ta'ala bil qauli orang dikiti malaikat ing Allah bil qauli kelan ucapane anan ko ai balil malaikat tegese balikan tau sake malaikat ibadun iku sake hamba ibadi sake hamba Allah Ta'ala mukramuna kang den muliakan kabeh bil ismati kelawan diraksa minaz zalali saking kepleset la yasbiquna kang orang dikiti iya malaikat idnahu ing izin Allah Ta'ala bil qauli kelan ucapanane wa hum lan utawi malaikat bi amrihi ta'ala kelawan perintah Allah Ta'ala iku tetep lawan perintah Allah Ta'ala ida amarotat kalian perintah ya Allahum ing malaikat ya maluna mangka pada menggawe ni ya malaikat dianamkan ke malaikat bigoyatil muraqabati lahu Ta'ala iku tetep ing dalam totogan pengintaian lahu Ta'ala ke Allah Ta'ala wa jama'u mangka ngumpulakeun ya malaikat fi ta'atin dalam ketaatan bainal qauli la antara ucapan wa filan pegawai wa dzalika goyatu ta'ati lan utai mukana ijma jamu fi ta'at goyatu ta'at iku puncak daripada ketaatan wa mahabbatuhum lan cintane malaikat bil qalbi ing dalam hati wa mahabbatuhum syaratul imani wa bugduhum kufrun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa mahabbatuhum lan utawi cintaning rasul cintaning rasul cintaning malaikat bil qalbi ing dalam ati syaratun iku dari syarat tu sihatil iman iku syarat sah iman wa bugduhum lan utawi benduning sake malaikat kufrun iku dari kufur liqauli ta'ala karena ucapan Allah Ta'ala untuk billahi minasyaitonir rajim kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi ulun utawi saban-saban suwiji amana iku beriman ya kulun billahi ing Allah wa malaikatilan sake malaikat Allah kutubilan sake kitab Allah wa rusulih lan utusane Allah mas'alatun idza qila laka wa kaifa tu'minu bil kutubi wallahu alam bisawab al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim